dan budaya Sasak Channel. Tarik sis. Semopo. Tarik sis. Wasik. Yang sudah terpenuhi, jarang goyang. Tutupan botolmu, tutupan oplosanmu, emana nyawamu, ojo mau terus ke mergani. Ora ono
gunane surah hoplosan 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 pale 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 iri bilang bos ha. Huba huba tapi bohong hesek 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 lagi gila gila asik yo mo apa apa ora eman duwite gawe tuku banyu setan apa ora mikir yen mendem iku bisa ngrusak pikiran ojo diteruske mendemmu mergo ora ono untungane dapat maren ono mendemmu bendo umurmu hajar bau hoplosan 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 pale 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 tapi bohong apa norak uga sawangan kae kanca kancamu akeh sing padha kelimpangan uga akeh sing kelesetan ditumpake ambulan yo wis cukup no anggon nemu mandem yo wis cukup no anggon nemu gendem yo mari mari yo leren leren no ojo diterus terus no nyanyi sama-sama tutupan botolmu tutupan oplosanmu eman nyawamu ojo mau terus ke mergane ora ono gunane tutupan botolmu tutupan oplosanmu eman nyawamu ojo mau terus ke mergane ora ono gunane hajar bosku Jami Audio Lombok Pro Audio System Paguyuban Ketemu Nusa Tenggara Barat Jaya LS terima kasih bersama Cak Lontar kita Cak Lontar oke kita mau baca terus di Jawa nih lagi gila aku nek karep basa Jawa nih nek karep sampe opo iki kowe salam-salam buat seluruh teman-teman yang ada di sana kita ambiar bareng opo ora emang duwite gawe tuku banyu setan opo ora mikir yen mendem iku bisa rusak pikiran ojo diteruske mendemmu mergo ora ono untungane dapat maren ono mendemmu ya terima kasih sur sawangan kae kanca kancamu akeh sing padha kelimpangan
Desi kelesetan itu pakai ambulan. Yo wis cukup no angganmu mandang. Yo wis cukup no angganmu gendeng. Yo mari yo leren aja diteresna. Semuanya nyanyi sama-sama. Tutupan botolmu, tutupan oplosanmu, hewan nyawamu, aja mau terus ke mergande, ora ono gunane. Yo, tutupan botolmu, tutupan oplosanmu, hewan nyawamu, aja mau terus ke mergane, ora ono gunane. Ajar bosku. Yo, bisa kita oplosan. Leong Alfonso Channel. KYLS terima kasih. Surah. Come on. Oke baik, demikian satu rekesan yang sudah terpenuhi kali ini. Satu rekesan yang tersisa masih di saudara single dangdut Indonesia Jarang Goyang untuk Anda. Yes.